Pati. Kowe bali nggo kunjungi Semar Badraya ora? Nuwun sewu Gusti kula Gusti. Hari dinten samangke sampun paring duka dhateng kula. Sampun kula reka daya murid saged bedhul kunjunging Semar Badraya nanging wonten mriku wonten satra gungaluhur Gondhekok Simbar Dodo. Nganggo Werkudara kula ditendhang, kula didugang, kula dibanting larak kaya blarak. Lolo kaya ngumbak lawe Gusti. Parimeksa kula kudah nekuk penjali. Boten wantun bandur wangsul honing praja Jurang Parangsu. Para madhawusana ngarsanipun Gusti kula Prabu mikir tamani dening aku.